Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasah wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatane. Sasamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan humor. Ingkang mawi irarat Joko Kendil minta kawin. Dalang sarto pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardiwan Dine Pranoto Pakeliran. Dipun tindakan Dimas Suyono Sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lighting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrenggo Busono. Dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung Ungling Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gendhing katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wondene Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Roko Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Adegan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Parangkencana. Adipati Tejo Sumogol kaparagani dening Bapak Mogol. Tejo Susendor katindaken dening Cak Sendor. Patih Telogorejo kaparagani Adimas Begu Kuyanto. Senopati Sutrasno katindaken Dimas Eko Pranoto. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing pertapan Toyo Aruk. Resi Pramuja dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Wasiaking katindaken Dimas Rokim Sanjaya. Sri Asih dipun paragani Nimas Menik Widyawati.
pramuji katindakan Dimas Kundi Asmoro wondene para siswa karamaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Tanjung Anom Prabu Sindu Negara kaparagane Dimas Abi Rojali Siti Kumbini katindaken Mas Diah Maharani Joko Kendil kaparagane Dimas Bagus Suyanto wondene Cahya Purnomo katindaken Dimas Bagong Sutrisno. Resi Praboto dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso wondene Tenung katindaken Dimas Abdul Sutopo. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Medang Kawuryan Prabu Purbanegara kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto Patih Tameng Yuda katindaken Raka Mas Andi Prastyo. Widaning rum dipun paragani Dimas Mutiara widaning sih katindaken Mas Uma Salama. Widosari dipun paragani Mas Tata Wulandari wondene Widowati katindaken Mas Uut Sutriana. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindaken trio pelawak Wahyu Manggolo Cak Sendor Dimas Rokim sarta Bapak Mogol Mban katindaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo ana mengaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran dun dun
jenengan. Wes, Ono cawak kok sithik. Wes. Maksude yo terusno atro. kendange angkat. Tung tang tak gendlang. Siji. Tung gendlang tang tung tak gendlang. Loro. Tung gendlang tung tang tung tak gendlang. Telu. Terus dikepyak. Drak. Tung mudeng. Iya. Oh, matane. Maksudnya dijono nganggo kendang iku ora kendange mbok antemno dengkul. Yo langsung tung bilang. Tung getak gendung. Jleng. Tabuhane didurke. Tabuhane ora kendange. Jangan buka-buka. Amit pecah. Sesar. Selawe mlete. Karo rokok saklas. Tenan. Ngedelno wong. Wong. Ora butuh Bupati apa ajeni blas. Pati ora diajeni blas. Monggo. Ora kajen. Ora kajen blas. Lho, situ aja balik. cepat. Ada mriki. Nah, Oh, pripun iki pripun? Kabeh para kawula Sentana Praja wis kumpluk. napa? Ngelumpuk. Ngumpuluk. Nah, Kakang Patih, Injih. Kakang Semonopati, Senopati. Seno Kebo. Wong minggat. Senopati, Lah nggih. lho. Kursi siji lungguhan siji iki nggone sapa? Kadang panjenengan Haryo Sumboko. Adiku Di Haryo Sumogol. Nggih. Tamangka wis tak wenehi layang Ibran sing mbok utus menehi layang Ibran kabeh para sedulur-sedulurku iki sapa? Sedaya kala wau sampun kula tindakaken. Nah. Prajurit ingkang kula utus nyebar nawala kadang panjenengan. Terus? Awinipun kadang panjenengan Haryo Sumogo. Kula ngertos Gene. menawi randat lambahipun sowan ngersa panjenengan. Sebab apa? GPS niku sinyale susah. Mbok menawi titianipun moga. Wes ora usah. Ora usah, kene gak usah. Ora usah. Wis asal ya Kanjeng Adipati. Wes Asal ya. Asal. Asal. Ampun joget panjenengan. Napa wewet kawula kok joget.
bupati kok Sandale cepet. Paling ogane bupati nggawa sado. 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 Sado Senopati niki. sepatu. Stop. Stop pripun? Malah keleru. Sandale mbing tak bobo. Oh. Antuk kaskane. Sedan. Beng ora. Beng sang bendina tukaran karo Sumini ya iku. Tukaran karo Sumini. Sumini karo Beng niku nopane? Sumini iku mboke Laseri. Beng. Beng pane Laseri. Lho, Nengadan. Oh, tuwa mantune. Oh, mantu kurang ajar. Matu kurang ajar sandal moro paris gawa. Layak beng nang goleki. iya. Sampai salat ae bingung ae kuwi. Jebul nek mangkat iki anggo sandale moro tuane. Ben dikeki pangestu karo maratuwane. Ah, nggih. Dene ning budal angger kok kene Nggih. ngambung sikile Sumini. Lho, Saestu niku. sikile Sumini diambung. Diambung. Carane ngambung pripun? Carane ngambung. Ngene. Nah, Blek terus sikile diambung. Lah. Dene Sumini bar kok kawon ngidaki telek lento. Terus sikile diambung. Dene kok gaber-gaber. Pantas wingi kok mambune kok telek lencung mangkat-mangkat. Gol. Oi, Gol. malah Bali. Bali. Wah, angger main rek main. Ya bola Bali. Mulah ae. Digoleki tenang. Wah, Bapak Ander kabeh kaulamu padha nglumpuk. iya. Adikku bocah bagus, bocah ndelengno, bocah gandeng. Makasih. Bupati kagak. Matur nuwun. Kakang. Oh, lah brenges panas iso ngene yo. Kepenak nonggonmu lungguh, Kakang. Yo, Monggo. ora dadi boyo bangopo. Adikku. Jenengmu sapa kok lali? Jaya Sulembing. Sapa? Saya Sulembing. Jenengku Jaya Susendor. Haryo Susendor. Yo, tepungke aku Aryo Asulua. Semogol kok. Kowe iki jenenge asu mogol. Bedano. Kucek sawetara sepurane sing akeh adoh. Aku saka Kabupaten Gading Kusumo. Gading Kusumo. Iki ngisor keniku Ciru. Oh, naik Gading Kusumo. Ngoten kadipaten. Kadipaten Gading Kusumo. Sampean mriki nitih nopo Kakang Haryo? Aku numpak jaran. Sepurane rada adoh, Adi. Yo ora dadi. Boyo kadal paropo. Beneran niku Bron. Boten boyo pengopo. Ora ana boyo yo milih kadal. Monggo, diaturi kepreng tunggu aku penak. Iki omah kowe. Iya, lali. Kowe sing takon nunggu. Aku wis lungguh. Ya. Arep ngopo? Pandangan niku ngaget-ngageti tiyang. Bento sampe niku. Gendeng, Cuk. Jenengan nggih ngoten kok. Asmane. Sampe niku ra nggih kondo-kondo riyin. Ya. Bento karo gending. Bupati aku sedar tak pikir-pikir malah kaya Darmuin. Darmain. Kanu sinten? Tua ketoprak kami tua. Senang kebiye. Darmuin. Pak kami tuaku lho kuwi. Wis ya. Ya, Gentengan sing gedhe. Nuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Niki ngangge gending napa? Sinom. Sino. Ya. Nek wis aku gending, nyauto siji-siji. Mudeng? Udah. Paham? Paham. Oke. meneng sik. Kok ngene
Kok ning jaluk potong kok ya? Sabar nek jaluk potong. Lunggon sik, ya Allah ya Allah. Iku lagi teko. Lho, jenengan niku ngurusi sinten? Karcis. Oh, kawula panjenengan. Iya. Soan muka. Soan muka. Ayo. Porong. Lho, ana napa kok? Niki mun laras lho. Iki ora laler. Iki cangkem. Panjenengan menika Ngendikane pripun ngendikane? Nek aku gendeng saut siji. saut siji. Maksude nek aku gendeng bengoke gentenan. Bibit iki mriki. Ya, Mriki. rono Mriki. terus kabeh. Saya. Nggih, siap. Mudeng. Ya. Paham? Ah. Soan muka. Ah! Kapo. Hey! Hati-hati. Alah sabrak. Gregeten ae aku. Mutu meleh, nesu meleh penyanyi. Maksude bengok siji-siji yo nganggo nada. Contone yo kaya sahur-sahur manuk iku kan ono nadane. Sabar manuk. Udel ndara. Lah iya kok bengok supporter sepak Ngapunke bola. kula ngertos. Nek aku gending ana nadane nganggo sahur-sahur manuk. Niki nggih cetha. Ya. Soan muka para Niki meneh luput meneh niki. Maksude kon sahur. Kleru meleh niki. Iki adikku lho. Nggih kula ngertos. Lha niki nuhune napa pangandikane Mboten Kanjeng ateges kula niku mboten Sing ngaji. mbok karepno kuwi piye? Sing tak arepno sahur-sahur manuk iku gedhe siji-siji ora terus manuk perkututku gerukok. Oh, sing dikarepno adi sesendok. Nggih. Iku bar dekne gending terus genti siji-siji. Ngono ta? Nangis panjenengan niku malah nangis apa kados ngaten. Apa panjenengan menika hati-hati lho. Sesambahan sepah dene kawula panjenengan. Biar panjenengan niku nangis. Rasa nangis. Ngoten kok. Ora tak rabekno karo mini kowe lho. Gila. Wes mudeng. Nggih. Tenan lho ya. Nggih. Lungguh muka para Dari depan terus urut ke belakang langsung semua orang. Dadak ngono nyambut gawe bagi Nek ngeten iki nggih men cocok. Nah, Dados iki kula kebiasaan. nek baraku terus Kakang Haryo Sumogol, terus Kakang Patih, terus Senopati lagi perjurit. gilir kaca. niki giliranipun kadang panjenengan. Kakang Haryo Sumogol nutupno aku
bar gending berarti Kakang Sumokol sing gending. Iku nek wis Kakang Sumokol gending terus Kakang Patih Bacut Senopati. Larase Sino. Sino sing gampang. Iku nek wong telu wis kabeh lagi kabeh prajurit. Cocok. Dadi padha-padha. Kedahipun dadi pinagen. Ngono. Aku sing bagekno Kakang Haryo Sumokol sing gending. Syukur. Diwangi kandhane. Iki semini. Mantu bar kerokan piye? Rasane nopo? Driji kok rasane brasker. Lah wong aku arep nembang ya malah kowe. Aku ngandani karo kabeh kawula aku, Kakang. Lah nek ngandani ku ya sadurunge dadi aku ora mangap kaya manuk perkutut. Oke. Sowan kula nggih Kabeh sing tak jaluk penjang aku. Sing marak sepo ning gone Kadipaten Parang Kencana. Lir ora ono alangan sawiji ora. Matur suwun Kakang Haryo Sumokol. Sungkem bektiku atur lewat puja pangastutiku. Ulung jenengan tampanono Kakang. Jatompo muga dadi pusaka adi putra Arya Susah. Itu rawuh panjenengan kepenak anggen panjenengan pinarak. Tetep kepenak. Ngaturaken sembah Atumpo gawe sepodo padane kanthi Kakang Patih. Mung lewat puja pangastutiku tampanono. kula tampi mugi dadosaken jimat kula. Mangke sabeber piswanan kula rataken sedaya kawula ingkang boten nderek sepo wonten ngersa panjenengan. Kepenak nom. Yo Kakang Senowati. Patungguling saka negarining praja utawa Kadipaten Parang Kencana. Lewat puja panastutiku tampanono. Rawalan anggen kula nampi mugi dadosaken jimat paripik. Kepenak nonggon mulungga. Nggih, yesta akan dawuh. Kabeh para prajurit. Ayo ditutupno. Dirampoke.
malah merem. Sampeyan niku ngantuk ta pripun? Karipan apa? Karipan apa panjenengan iki? Ya sepurane ayahku bar kelon. Aku malah Supriyo karo Kakang Supriyo kados pundi Kanjeng? Arya Sumogo. Nggih. Iki ngantuk perkara adang kanggo anak buahe. Mosok kiwane adang. Ya ora apa-apa Jenenge pendapi kok ngantuk. suami siaga. Kabeh para sentana praja. Lah kawula luraing Tamtama. Piye le nggonmu gegladi makanan anyar para prajurit sing munggah dadi senopati malah dadi prajurit ing Parang Kencana. Ayo matur dhewe-dhewe sisi-sisi. Sak menika sampun proses Regina so tampil Kanjeng. Wis tenan Nggih sampun. munggah ning gone Panti Arta jupuk dhuwit sak senengmu. Bupati sugih urung duwe bojo lagek rencana. Yo, dila metak gawe dadi Dila sapa melih niki? Kula nika dereng ngertos to Kanjeng. Dila. dangdut Surabaya Adela. Dila. Kakang Patih Haryo Suyanto Ngraci. Tapi sapa jenenge? Logorjo. Logorjo. Kakang Patih Telogorjo. RS Telogorjo. RS Telogorjo. RS iku apa? Rumah sakit. Oh, rupam kaya ambulan. Kok ambulan iku lho. Ate jenenge RS Telogorjo. Niku saestu Telogorjo kula. Saiki genti Napa? PSKTH. Napa niku? Puskesmas tahunan. Iya. Piye kewajibanmu Kakang Patih? Kewajiban kula niki Matur nuwun. Pancen kowe patih sing tak kadang-kadang, patih sing iso. kula niki dereng matur kok. Ngoten niku pripun? Kowe urung matur aku wis roh nek kowe bakal mesti matur apik. Matur nuwun. Lungguh munggah ning Panti Arta Ang napa? jaluk dhuwit sak cukupe. Enten niku. Nyuwun sinten? Karo bendahara Bendahara sinten? Haryo Sulasri. Bendaharane sakniki digantos. Niki nyuwun Haryo. pangapunten. Ganti Sulasri. Hari-hari. Niki Oh, iki lho wae. niki nyuwun pangapunten, Dor. Nyuwun pangapunten. Ya lho, kula nyuwun pangapunten. Iya, iya wis. Kula pedheke nggih, Dor. Dor, Dor. Ojo niki anjlok. Sing adil lah, sing adil lah. Nanti aku kondo. Dor niku. Cuma yo rene no. Ojo niki anjlok, wong sedih kok.
Kanjeng Adipati Haryo Sumogol. Adikku Haryo Susendor kuwi. Kelakuane anjen ngoten niku. Bocah matane tenan kok. Angger Sore sile ora mirang-mirangke aku. Ora ngisin-ngisini aku kok piye. angger sile gundul iki akale. Hei! Haryo Susendor. Aja lali aku jalukne yo. Lho. Sampeyan sampun jarum niku pun. Tak kekno kowe kuwi. Matur nuwun. Ngoten nggih. Ayo. Bupati kayapan. Kanjeng. Kanjeng. Kowe mentol. Mencolok pripun? Iku lho mentol jaluk tau nek kowe. Jalukne. Ciro lupatmu 67. Ane kok beda aja. Bupati Sugih. Coblos gambar tekek, Cung. Aku untuk sitok. Ora iso. Kula mboten Wis. percaya. Aja sijine. Wis. Ayo buka. Buka. Lho, buka ngeten lho. Wis iki PKB. Kowe mentolo kowe iki. Ngerti pitik anak-anak? Ya. Pitik moro lunga. Balik mesti angkrem. Anak-anak 10.000 dadi 100. Mbok balekno ta ora? Ora butuh. Wis, nyah. Ya. Oh. Mari kowe. Iki jarene kon balekno Susendor. Ayo balik. Ayo balik. Ayo balik. Silang. Ora iso. Silang. Ora iso iki genep. Alah, Iki apa kok iki? Tutup kopi, Cok. Kowe kartu dhewe ta piye? Ngeten nggih, Cak. Kanjeng Adipati. piye? Haryo Susendor. Ya. Dawuh panjenengan sampun kula tindakaken. Ya. Kula pendeti lemu. Aku iki bupati paling jujur. Nggih. Miturut pitungkase Mbak Anis, Nggih. sapa sing ora gelem tundum saweran mulai mesti ketibanan watu gamping. Dawuhe Mbak Anis, Tinimbang ketiban watu gamping. dawuhe Mbak Anis, Nggih. nek rat perjurite wis kumanan, Nggih. ning kene ana bupati ngiras ketua, Nggih. nek melok nampani duit saweran bakal arep dimboi. Lho, Aku ngene dimboi sih. aku nek ngono cilaka sesuk gak diboni aku. Dimboi pinten iki? Ora lah aku. Gak lah. Adi, Ngeten iki lho bupati kang sae. aku ku dadi wong kuwi ora mikabilan kemalian. Welong kowe. Aku iki mangado-ado iki arep kondo karo kowe. Kondo apa Kakang? Mergo ning kabupatenku awu langit. Jare niku gading. Jare gading. Gading niku lagi pada pedang niku pun. Gading. Gading. Malah awu langit. Sing kudu sing ndi? Gading napa awau langit? Mama. Nggih. Gading. Lho, ya Awau langit. ampun urip ngoten ah. Gading kang ndi? Pikersa. Aku lali yo. Wah, alah. Aku saka Kabupaten Gading Jinanten. Wong ana jinantene.
Agak ono iki. Enek. Lemang Gading mulya. Mangan gading kok ya. Gading apa? Gading apa, Mang? Gading apa mau? Gading sapa wau? Ora ana kok kadipaten jenenge ngolah ngalek. Iku rakyat gak mumet. Nek ape njaluk KTP iki gading apa jinanten? Jinanten apa Awal-awal terus gregeten Indonesia. aku mau ngomong kabupaten Kundi. Gading. Gading, Heeh. aku iki bingung. Dodok. Jane iki wong nek bingung kok dodok. Bingung perkara apa? Ya mana ya mene. Dadi bupati. Sugihku sugih. Sugih. Dikdayaku dikdaya. Kaya Nanging nganti wektu dina iki aku durung duweni bojo. Tenan? Kowe urung duwe bojo? Ning, mantu ora kon-kon anakem. Piye? Lha iki pripun? bojone sinten iki? Bos wedok Ibu Pertiwi Lasri ning ngarep lho. Ngono lho, Pak. Ngakune. Ngakune urung duwe bojo. Panjenengan iki kados pundi to? Panjenengan mun gadahi garwa ngoten kok. Lha iki mang Wis duwe bojo ngoten lho. Kowe wis duwe bojo, aja muni ngaku ora duwe bojo. Bojo. Apa kepengin bojo tak pek? Ungu panjenengan iki. Blokoke mawon. Blokoke. Ampun jangan tutup-tutupi. ora ketoprak lah. Ampun purun ah. Masa perkara lakon ngene ape kelangan bojo lho. Lah mulane kowe wis duwe bojo. Maksudku kandhane dalan mau. Iso malah kaya pitik. Iki cek derek iki cucuk. Wale. Jarene piye? Aku iki kon ngomong karo kowe yen aku urung duwe bojo. Sing muni sapa? Dalange. Pecat. Alang kurang ajar. Beginian. Lakon ngene kok mecat-mecati. Kowe iki ora takok dalange kok. Lho, wis takok dalange piye? Kowe mang dikandani. Ceritane pripun Kowe ceritane? dalange apa ora? Roh. Lagi. Lah yo, Ceritane piye? Dalange yo. lha takok aku kok piye? Ra kene ngono takok aku. Takok piye? Takok ngene kok wase piye? Oh, iku. Wase ngeten lho, Bos, ngene. Lho kowe ora takok aku kok. Lah aku takok kowe lha apa? Lho, cerita iki lho, Bos. Bupati bukan takok Yo karo. piye? Bupati kok takon senopati. Sik. Kudune sanduwure bupati takone ngono. Bupati ra nang ndur panggung to, Ndok. Lah terus Ra nang ngisor panggung iki kanca. lah aku terus takok kowe apa? Takok kok iki ceritane piye? Alur ceritane piye? Tak ngono Ngono lho. ceritane iki aku dadi ratu. Dadi bupati. Bupati. Yo, dulurmu. Dulurku tuwa. Padha munggah ning pendopo. Pendopo. Sing dirembuk iki perkara kowe karo kono iki seneng wong wedok. Kono Joko, kowe ya Joko. Ngono. Ora ngono kono wong ndek bojo. Ra iso. Kok ora iso piye nek? Bodoni dosa. Diseneni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Piye iki piye, Bos? Aku kok malah sedih. Jadi patih iki lho balaku. Mah ngurus ya teh, kok bodoni yo. Bodone sampan sing ora ngerti kok. Lho, Ceritane iki ngoten, panjenengane Joko, kadang panjenengane ku nggih tasih Joko. Napa to sing dirembuk wonten ing Kadipaten Pangkencana? lah apa? Perkara bojo. Dadi ngapusi. Ora ngapusi. Pancen ngomong Niki iki, ketoprak, sembah-sembahan. Etok-etoke ngoten. Kowe gelem dibayar duit sembah-sembahan? Lah karepmu piye? Saiki karepmu piye? Iki ceritane iki aku urung duwe bojo, kene urung duwe bojo. Ayo ngono. Iki lho yo iki. Oh alah yo. Dene delok iki. Aku mau ora pun kandha mono. Nah, ya ngono ceritane iki ngono kuwi. Ceritane ki ngoten iki kok malah. Piye? Aduh, Gini. kadek kerasa. Apa nih? Cucukane. Lah nek kowe ngomong ngapusi,
lakone iki ora rampung. Ngoten lho. Kali maya lho aja macem-macem. Sembah-sembake kowe urung duwe bojo, aku urung duwe bojo. Sing dirembuk perkara bojo. Yo ngene. Lah piye? Ayo do minta maaf sama seorang istri. Kok iso? Biar tidak curiga dan cemburu. Perkara apa? Nek iki sembak-sembak urung duwe bojo, lah kok nek duwe bojo didarani menduakan. Aku kan tidak rela. Iya, minta maaf. Niki sandiwara. Nek aku njaluk ngapura bojoku, kenapa njaluk ngapura sapa? Ah iya kowe, adope balise. Saya minta maaf ya. Ini cuma Sandiwara. Ya ini cuma sama di Marara. Sandiwara. Aku gak iso ngene sandiwara. Memang. Dadi ngono Kakang. Ya, Keliwat. Kakang Haryo Sumokol. apa iki? Sebab apa sampean tak tekake ning kene? Heeh. Mergo sing duwe gawe demul karo Mbak Anis Nyunatno. Iki apa nek? Maksudnya gede ndapi niki lho. Iki penjebak aku terus berbuk apa? Lagi mau bojo. Lah iya ngrebut bojo. Nggih no. Kakang Sumokol, Apa iki? ayo dong rembuk bojo. Lah terus Aku iki lha apa? keselen Aku dadi ratu, dadi Nalendra. Sugihku sugih, gagahku gagah, raiku Rai gedek. Apa gecek sama gecek. raiku ganteng kae. Makasih. Nek nganti seprene aku rong duweni bojo utawa sisian kakak. apa kowe ora duweni telik-telik kepengin duweni bojo? Wis ana telek sing tak buat. Telek pitik, telek ayam, telek sapi karo telek wedhus. Sisik melek sing tak Oh. arepno. Idep-idep pandangan. Madik. Iya. Idep-idep aku wis duwe pandangan, Kakang. Sopo? Siji Dela kalah. Lho, niki setunggal mawon. Siji ayo. Setunggal. Bocah saka desa. Nalika semono aku ngamandaka golek ulun laron ing gone desa-desa. Ulun-ulun. Boten bulan raron. Bulan Bulan. Aduh. Wis tak lurusik aku. Bulan luron. Iya. Ketemu bocah desa omahe banyu seger. Lho, kok banyu seger? Nisor perenge taunan ngidul sitok sale terongan jagat ngidul. Niku mboten banyu seger. Andeng ketoprak. Mboten banyu seger niku. Lah apa? Toyo arum. Toyo arum iku nek bahasane Jawa krama. Nek basa Jawa ngoko banyu seger. Ya wis. Kang aran sopo iki? Lho. Takok. Sri As. Laper. Lho. Sri Asih. Sri Asih. Hop. Lho. Menjek stop. Menara. Oh, iya. Ayo menonton. Kowe mau kondo seneng bocah wedok kang aran sapa? Oleh ditepres kereng lho. Sri Asih. Bocah saka Toyo Arum. Anake Resi Kamandaka. Sampai jenenge. Kowe yo kurang ajar karo ngomong. Pramujo. Iya, Resi Pramujo. Resi Pramujo kok Kamandaka. Kamandaka. Resi Pramujo. Mandek. Wes. Ngomong sak limah ning kowe nyonyok rasaku. Galang-galang panah ngetopraki wong itu. Rene lho. Kok kowe kondo
yen kuwi seneng bocah wedok Lho. kang aran Sriase. Wis rada isin iki ketake. Didelok marang tukane. Aku teko kene iki mangarep kondo kelawan kowe. Kondo apa, Pak? Yen aku rino wengi, lagi mau bengi, aku kelonan kelawan Sriase. Tenan iki. Iya. Iki bahaya iki. Kok kowe kondo kang kaya ngono. Janjimu nalika kowe kepengin memek lasri piye? Kok wani kelonan karo wong liya? Wah, diduakan iki ya. Piye? Aku arep mek prawan utawa wanita saka Pancuran Ndor jenenge Lasrin. Oke, nek iku cocok. Ning kasunyatane malah wani kelon. Kelon. Nek ngono Cidra janji sampean. Aku iki ngomong ora rampung. Tutupno. Karek Monggo. Oke. Madura. Matan-matan. Aduh. Mau bengi aku kelon karo Sriase. Ngomongmu dina iki kowe jarine seneng kelawan Sriase. Karo Sriase. Ana ing sakjroning impenku aku wis dipangestoni karo wong tuane Resi Pramudya. Kondo kowe, nek pancen kowe gething karo aku, ngomongo kowe. Kakang Arya Sumogol. Apa? Ini mana aja? Nunggal karep wedok siji dikerubut wong loro. Apa ana unen-unen pecah semongko sikar dadi loro. Kakang Arya Sumogol kudune ngalah. Adimu sing kepengin boyong Sriase. Aku dhisik. Aku dhisik. Aku dhisik. Aku dhisik. Mati Ayo, coba. Cabut wis. Ganti. Ayo. Cabut. Jling. Cabut lah. Pancal. Pancal. Jajak. Pancal. Enteng ngoten kok. Ora beto. Anane tak gawe abut ben lucu. Iya. Pram. Lah. Piye? Ayo, wani ya. Kowe gelem mundur ora ngepek bojo Sriase. Apa ora? Aja Sriase sampe bojo dhewe. aja maju kowe nek wani. Apa kok doyan kayu kowe? Aku engko nek menang mesti dikroyok embeng sumini. Wani lho boten. Sampeyan wani lho, Bu. Wani. Kudu wani. Wani. Aja. Lho, pripun? Ketoprak ijek suwe larise ra umum. Kok nek mati salah sitok dagelane dadak enek. Oh, nggih ngeten mawon. Ngene. Ngeten mawon. Piye le? Panjenengan ampun bentak sirah. Cocok. Sampeyan Yo, kali bener. Wis Dulur kalih dulur. wis ora nek aku dulure. sing dikarepke Karep apa kowe? Yo. Aja nganti bentak sirah. Gak, silah dibentakno gak sentet piye, Cung? Tukaran iku. Oh, tuku. Ampun tukaran. Dulur kalih dulur iki ampun tukaran. Perkara wong wadon setunggal kemawon kok padha tukaran. Terus karepmu Ngisin. bener.
Sini. Ingkang prayogi. Piye? Sesarangan kali kadang panjenengan. Heeh. Wonten ing toya arum. Terus? Mar Sriase. Sinten ingkang dipun tampi? Sing tunggal niku ampun srek. Sing ora ditampa. Nggih. Aja mangkatine. Ngono. Sangsara mboten. Kakang Arya Sumogol. Apa? Kowe aja ning kene ngali-ngali ya. Ngono lho. Diampate diamuk terus. Omongane Kakang Kupate iki piye? Saumpama awake dhewe budal nglamar sapa sing ditampa? Lu ngareh gak bilang-bilang sih. Lah kae senopatimu sing bocah omong. Sing ditampa sapa Jalorati? Heeh. Sing ora ditampa ya Jalorati. Umpama Sing ditampa panjenengan. Sing ditampa aku Kowe tak pateni. lho ya. ngene. Tak boleh. Nono aa. Nek sing ditampa aku kowe aja lerati. Gak. Nek kowe sing ditampa aku ora entuk lerati. Ora entuk Jalorati. Budal nglamarno nggone Toya Arum kaya arum. kanthi numpak Garuda melayang. Piye? Yo,